Sahabat Guru Gesang, mari kita ngaji dan belajar setiap hari. Mudah-mudahan kita semua dirahmati di dunia dan di akhirat nanti. Amin. Am yahsabuna annas wa ini geleng-geleng tenan nggih masalah luhut nggih napa luhut malian bil arabiyah atau bil luhatil arab. Kula yakin kula didik sak milyat ambek ditegir pikiran taun rangno iki seneng taun rangno iki dhuwit iku ora penting karo. Nek taun rangno iki nak ketemu Kanjeng Nabi wis pantes. Taun rangno tahu niru Quran wal kitab ilmu bin kitab ngekei penjelasan terus tahu seneng nerangno pengera nunggu nerangno duwe fasera karu nerangno babon ayu fasera karu lalu aku jari kiai nerangno mobil alpat fase gue enak gus mobil alpat mau jari kiai kok fase nerangno dulunya bareng nerangno Allah pelo oh my aku kudua nasi ini lalu aku kiai kok nerangno materi kok pinter erak karu bareng nerangno Quran pelo pokoknya kalam wah. Itu orang Imam Syafi'i gak mlebu definisi wali. Imam Syafi'i narifi wali ku kurang setuju. Imam Syafi'i narifi wali mu fasikhan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi ma siwahu kana fin nasi ajama. Wali ku sapa? Wong sing fasen nang no pangeran. Nak liyane bakas pangeran pelo. Wali. Wali. Ada salah ya. Ayo tak tes sitok-sitok. Tapi sekretaris saya daftar. Tes saya. Ayo muji kon muji dhuwit sih. Kon muji dhuwit. Dhuwit sak miliar gunane opo? Oh, cemerdas. Terus kon muni, gunane bismillah. Nggih, diwaca mawon. Apa pelo. Tes-tesane ngono. Celok. Ayo dong terangno ning gunane dhuwit sak miliar. Mbek bojo ayu, mbek dhuwit mobil Alfa. Oh, puasa era karo. Terus dari itu terus. Gunane maca alhamdulillah. Belum. Nah, cara Imam Syafi'i definisi tadi ku fasikhan idza ma kana fi dzikri rabbi wa fi ma siwahu fin nasi kana ajama. Nah, umumnya ulama arifi wali kan man idza ru'u dzikrallah. Orang kalau dilihat terus mengingatkan Allah itu harus diperkenalkan man idza ru'u dzikrallah. Orang yang ketika dilihat terus wong ngeling Allah itu wali. Tapi nak cara kula kula cara pribadi, kula nang pengagum Syafi'i, kula Syafi'i tuan. Kowe apa Syafi'i sapinan? Kula nu Syafi'i bukan sekedar fikihnya, kula gak ada kitab Om, gak ada kitab Arisalah, gua ada kata kitab-kitab Syafi'i. Tapi kula gak ada kitab diwan Syafi'i sing pas. Nah, gua waline lah dene pas. Jadaban ngalami jadaban wali. Nak nyipati. Wah, nak ngendika nak ngalem pangeran niku. Mau nak nantang iblis, iblis setan lho, balam lho, setan. Iwan ngendikan ngeten. Ya Allah, ndekan ndak karena kekuasaanmu, setan pun itu jadi abid, mesti jadi abid. Setan itu sapa? Dia sendiri tidak bisa menentukan dirinya sendiri. Setan itu ada siapa-siapa. Jadi kalau mana setannya, ya setan itu musakhor, nama? Musakhor. Ya kan, beliau mungkin pas ngalami jadabat Allah, oh, ya di mayasa, ya dulu. Ya. Pengeran itu, ya dulu ya diakoni. Tapi kowe nak muni ngono salah lho pengen kok warai kepen lho. Lah ya Allah iku ya di ya diakoni ya dilu ya. Lho kowe ora gelem ngono so. Ya misale di murid ono sing wali ono sing goblok, sing alim jare didikamu sing goblok salah dhewe kowe dhewe. Awak ora ana maca Quran iki. Allah iku zat paling objektif lho ya. Ya di ya diakoni. Iku lho diakoni. Tapi kan amun ngono iku salah. Lho kira tau maca Quran koyo aku, yo ora kok yo ora kelas. Ses. Rumat terus. Rumat kok iki rumat. Lah Imam Syafi'i ku duwe syair-syair sing tentang hubungane mbek pangeran. Kulo sing paling mengenang ku pas sange senenge pangeran terus bayangno dekne ku mlebu neraka. Imam Syafi'i. Fa in tantakim min li falastu bi ayisin wa in takhalat nafsi bi jurmin jahannam. Umpama jenengan nyiksa kulo terus kulo mlebu neraka, ora mesti ora penting Gusti. Pak Intan takim ini falas tu bi aisin. Saya tu tetap buat tengah aku tu sasa sangir rahmati jenengan. Soal pun rokok pun rokok ya merkukul tu. Tapi rahmati jenengan tetap bisa ngalah non rokok. Mulanya kena pun rokok tu butuh sasa untuk ijazah. Itu aku lalu nabi tu rumah mesti mau jadi manusia fi. Teng Jogja gak ada, teng Brigi gak ada. Hampir tiap kamar kulo. Kulo kitab yang mesti wonten terus tengah malam. Ya natu tolipin. Kulo jarang lah kitab tasawuf jarang. Perilaku kula cara zaman akhir wis tasawuf wis. Zaman akhir ono kiai koyo kula tasawuf lah. Sini ane ngedol ilmu sana sini ngono. Rong ayat wis panene ora karo ngono.
Ya ya ya. Kene berjujur. Iki wis entuk selawet jos apa? Nggih, Gus. Mas. Piro Mas? 30 jos mbok piro? 30 jos ora ngaya tak ganti. Semaan 30 jos lho. Nggih, nggih. Ate dhewe ora ngaya to. Semaan 30 jos iki Mansur. Sampai gede ayo. Sih? Pun tiga paroi. Oh. Jadi Imam Syafi'i nak muji pangeran jam, umuman yang luar biasa. Sampai beliau kan kuatir dek nego nak wes rai so muji pangeran ketika melebur rokok. Ijek nanti kan. Fa in tentakim minni falas tu biayisin. Wa in dakholat nafsi bijurmin jahannama. Uswan jen Imam Syafi'i kondang. Mulane jare ulama-ulama sing wali kan banyak wali-wali sing dadi wali mergane Imam Syafi'i. Tapi rarayine ra koyo kowe. Syafi'i ini Syafi'i fakih, cek fakih ra paham. Bareng paham gua ngadili salate wong. Wah, semangat e ngadili wong liya. Imam Syafi'i ora ngono iku, kelakuane ora ngono iku. Nang dia pas sampe kabundut iku sing nulis kan Robi. Ana Muzani banyak lah kan ketika beliau pe kabundut Imam Muzani itu masuk. Jadi beliau yang ngendikan tuh. Walamma qasa qalbi wa daqat madahi bi ja'altu raja'itu na afika sulama terus ta'azumani rabbi falamma qarantuhu bi afika rabbika na afuka azuma terus kulon geling Gusti gadah salah gadah dosa tak anggap akeh bayang gereling afune jenengan kana afuka azuma terus walola kama terus mulai muji-muji pengeran akhirnya gak sida ngeluh ape kabudut sak nadzuman sak merupu panjange akhirnya muji pengeran. Ya terus ngendikan terus suwe wong jenenge biasa-biasa wong fekih biasa polemik ya Mas. Dudu kan nek kabundut iki ngritik wong mau. Cerita wali fasihan idza ma kana fi dzikri rabbi wa fi ma siwahu kana fil wara jamat. Kepen ro wali, wali ku wong nak muji pangeran niku fasih, cakep. Bakas liyane Allah, pelo. Nah, Mas tak tes. Sitok-sitok kon sik. Tak kedek sak miliar duwe Alphard bojo ayu papat nir. Terus tak kon crito apa nih? Fase e koyo opo? Sasep. Terus sampe ambek tak kei alhamdulillah sak carik sitok alhamdulillah. Nek nah, wali mesti jawab ngene. Alhamdulillah iku kalimatun baqiyatun fil akhir. Alphard entek bojo entek hadil kalimah kalimatun baqiyah. Sopo sing iso nggugurno tata alhamdulillah. Mulane baca alaha kalimatam baqiyah wal baqiyatus sholihat. Oh langsung ikhtar tu hadi. Kula milih kalimat iki. Nak ke ngono. Wali. Lah dicecel terus. Lah terus wani to. Lah iki malah wali zaman akhir lu cukurane wali nak donyane. Agak amit-amit ya fasihan idha makana fi zikri robbihi wa fi masiwahu kana fil waro ajam lu terus muji-muji pangeran masyur diwan Syafi'i aku terus iya niku terus beliau nak cerita hubungannya dengan pangeran niku kan iki cerita kersane jenengan tambah seneng Imam Syafi'i jauh sekiranya Imam Syafi'i menghentikan wayah rumu, wayah khilu, wayah jibu wae jos. Terus nak cerita awake. Aku iku nak turu jare wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Aku ora tau turu klipaan. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati. Aku turu ra iso klipaan. Iku illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Awakku mek nafasku iku semuanya eling panjenengan ngerti. Wis ora sapi sair-saire wis. Malah Imam Ahmad bin Hanbal itu sak makom kuai nak Nabi meduk ya aku lewat Imam Syafi'i. Padahal dia nak sekali ngendikan yang ngendikan fakih, ngantor yang ngendikan fakih. Tapi sair-sair tentang pangeran itu, yubi yang wali. Dan lala alhamdulillah kok ditulis Imam Muzani, Imam Robi. Sing sering tulis Imam Muzani bi Imam Robi. Imam Buhaiti itu jarang, karena beliau memang Khalifatus Syafi'i. Terus memang yes, Dawe Bahmun itu pangeran bagi derajat itu. Orang-orang paling dipercaya Imam Syafi'i kalau Imam Sinten Buhaiti melalui sering ada kola fil Buhaiti apa kola? Jadi kola Syafi'i ketika itu beliau tindak terus fatwanya dititipkan Imam Sinten Buhaiti melalui
laisa ahadun ahaqqu bi majlisi minal buaiti. Jadi laisa ahadun ahaqqu bi majlisi minal buaiti. Imam Buaiti lha iku nyuwun sewu rapati di kecakapan nulis. Mulane kitab bi Imam Syafi'i sing rawan Imam Muzani, Mukhtasarul Muzani, om iku qala al-Muzani qala Imam Munas Syafi'i. Amla alena Syafi'i. Wa kada kitab Mukhtasarul Muzani. Yo gada yo tak sinauni yo eling. Dadi nek sekedar duwe karek tuku no, yo gada yo tak sinauni yo eling. Kok nak nak duwe kenyangi gampang tuku bar wah. Ayo nak muji pangeran iku. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikru ka fi nafsi wa nafasi. Dadi saking senenge ning pangeran. Pas terakhir dekne teker ridu kaya-kaya iku wedi wedi nyuwun sewu mlebu neraka. Pas mlebu mlebu neraka ya isih muji pangeran. Rahmat jenengan ora terbatas. Fa in tantaqim minni, lamun nyiksa panjenengan minni, falastu bi aisin wa in takhalat nafsi bi jurmin jahannam. Gak penting lo bener rokok, tetep rahmatnya jenengan yuk sangalah no rokok. Wastu semua semuji-muji, walola kama Yesus. Terus pokoknya terus semuji-muji pangeran terus. Tapi jenengnya ulama fakir, tetep aja saya nyelip no fasihan ida maka nafizik. Tetep kritik uang, tapi gua setuju kritik, aku gua setuju. Wali gua gampang fasihan. Jadi mau loh, misalnya kita kayak sak miliar, ambek sak lembar, alhamdulillah. Podo-podo abadnya langsung hadil kalimah kalimatun thayyibah kalimatun bahagia. Wa di dunya qadaroh jifah. Kang ara yakin. Nah ngono ya wali ya. Imam Syafi'i di sini ayo fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi ma siwahu kana fil waran wa ajaman. Ini kulon wiling-wilingan sinau ilmu luhut ngantos ngotan kabeh demi Quran. Sudah sampai orang Islam yang merekayasa alasan Allah dewe khairul makirin. Terus orang Islam politikus misalnya nyun sewu bodan bodoh ini terus dalile yu khadiu na wah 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 khadiu ma ya takobal Allah minah wa minku. Lah ya maksudnya aku jagani wong sing istidlal secara salah. Ya rara tak pikir lah, ya tak pikir karu-karuan. Terus terus no ya. Bala nasma'u dhalik wa rusuluna ilkhafadoh latihim indahum yaktubun dhalik. Nulis kabeh. Kul mutabwa sira Muhammad ingkana lirrahmani walad. Ingkana lamun ana iku lirrahmani walad. Jadi itu kali kalau ini ya bodoh. Iya iki kuna namanya ya ngucapno atau ngendikan. Mesti ngendikan Allah ini kanji nabi kan gak berusaha. Lu gak boleh kanji nabi. Dan tapi kan kan santri bingung kan. Ingkana lamun ana iku lirrahmani kuti Allah sira man pawaladun anak fardhon ing dalam pengantiane. Fa'ana mungkut ingsun awalul abidin iku pertama wong sing mengabdi lil walad maring anak. Tapi lakin sabata tapi ne tetep apa an la walada an sine kelakuan la warada ora anak iku wujud lahu Gusti Allah taala. Mulane fantafat mongko ilang po ibadah tu nyembah ning walad. Maksudnya kanji nabi kan ngedikan ngene wong ning gone wong-wong sing menuhankan Allah yang nganggep Allah duwe anak. Aku banget hormati ning Allah. Umpama tenan aku dikeyakinan Allah ku duwe anak. Sa'anake yo tak hormati. Ya, tapi nyatane Kanjeng Nabi Islam ora tahu ana ritual kanggo anake Allah. Mergo ya memang gak ana anak. Ana maksude iku ya semu ngono tos. Tafsir liyane iki dianggep rondo nglindur. Mergo tafsir liyane ruwet, Mas. Ana sing muni abidin kene anifin. Kalau betul apa punya anak, saya pertama orang yang angkuh anifin. Mergo kuwatir nek ana parilan Allah duwe anak. Tapi itu dikritik sama ahli lughat. Allah itu enggak pernah pakai bahasa sing aneh-aneh. Awak abidin bimana anifin itu kan horibah, napa? Ya mau wong in wae napa? In ande kan ande kan mulane Imam Suyuti muni fardhon napa? Fardhon mriki boten fardhu mboten ing dalem parilane parilane. Subhana rabbis samawati lan maha suci pangerane pira-pira langit wal ardi lan bumi rabbil arsi pangerane arasil kursi tegese kursi ku. Yes, bo kursi bo aras Imam Suyuti ono-ono. Nah, Imam Suyuti kadang ya rada gloyor, wong aras ya ditafsiri. Kursi akhirnya dikomplain kan li anam nam alam anal arsa hurul kursi. Iku lho nggone jalak nggone sawibe Mas. Al kursi al munasib ibqaul ayat tadzuri li anam nam alam anal arsa hurul kursi. Imam Suyuti kadang ya gloyor, menong ngene rabbil arsi pengerane aras. Lah aras iku makhluk ya termasuk kursi barang. Terus ngendikane gloyor terus kursi ngene terus. Lah ngarang dhisik kan gak perlu jaga imet to gak perlu jae ngoter komentari wong kan. Ya pangerane aras, aras sing makhluk sing top, ya termasuk kursi. Kursi terus beliau rodok gloyor Rabbil Arsy kursi.
akhirnya Sarah yang ribet. Al munasib yukau layat ala zuhiriha li anam namaklub anal arsa. Kursi itu dari Imam Suyuti serong udah kok ngomong dari Imam Suyuti cek suka serong kursi ya ya kan di komplain tadi mas ini al munasib yukau layat ala zuhiriha li anam namaklub anal arsa. Aku ada yang Imam Suyuti ya seneng seneng lawyer ya tuh asyik berwis Abdul Arsi pengirannya Aras, ayil kursi. Yo kursi. Jangan tak apa. Mau so Aras di kursi mah? Orang-orang mana kok geger? Maksudnya yo kursi barang, apa? Kalau ceritanya bahmu nih, kiai kuno tu mau salah. Wal jaro tiran lawan. Ii, kalau gak ada mana kok? Walan. Lah yo walan seneng lawan. Kadung keliru, apa? Kadung keliru. Wati ini lanwet alu. Iya, gua kada makna kok lo. Lah yo wet lo kok nek gua. Lah mana dia cerita ngono wae. Kuwi nek dadi kiai jo geman ngaku salah. Jatuh ya pokoke. Lah iya, jika Tuhan misalnya katot fatahnya temu sifat ustaz juga manusia. Tapi nek dituduh mo, saya ini ustaz masa. Tapi nek arep sing gelem ustaz juga manusia. Ya karek konteke yo. Ya apa? Cemento jo ngaku salah. Wah jatuh tenan yang aku salah jatuh tenan derajat pas-pasan yang aku karena ulama begitu ulama kamu balik dibilang langit itu gak penting jawab itu gak penting pendurusan sampai langit gak penting ulama dibully itu gak penting jawab pengeran sih itu gak penting jawab ini maksudnya itu Rabbul Arsy Imam Sofi ya tiga pegawaian maksudnya itu mbak kursi itu orang aras orang. Dari Imam Suyuti dari saya sugeng serem serem yo sampean nak kursi kabeh to Rabbul Arsy dadi sampean nak ngwaji ngono ben kesane ngalim iki ngene jeng maksud kulane bawa pokro yang Suyuti yang seneng ana gayane sithik-sithik kadang apik kan maksud e ku lucu kadang sare sing kebingungan perkara tapi yo Rabbul Arsy bersih ya mereka ndek namanya ini gini roh pengirannya aras aras itu barang yang gede ya juga ada kursi barang yang ngomong udah ada pikirannya akhirnya dia ada semuanya kok arsas kursi ama sang opo ya sifu nakang nyifati sopong ake ya kulu nanti bisa yang ngucap sopong ake minal kisih yang kedustaan binis wati lara ciklan iswati alat ilahi maring Allah padar mongko membaro siro hum ing kufar ya khudu ingkang dekatus padar hum ini ruang noten awas kian ora ruang ora fasek tenan. Wong kafir iku barno, maksudnya barno iku ora kok terus kowe gak dakwah, kowe gak mulang. Iku butuh Allah ku ngendikan ben kowe iku ora risau. Lah iku mulane kalimat iku kudu ngaji mbek wong alim. Terus ngembaro kowe gak taklim, gak irsyad, gak iqomatul hujjah, gak iqomatul barohin dosa kowe timbang ilmu iku. Apa dewe pengenan kon ngembaro, ngembaro maksudnya iku ben kowe gak risau. Misalnya ngene lho, bojomu nak ngomel iku barno. Apa terus rambut didik? Nganti domel nganti kopo nganti idiot. Waktu baru iku yo. Ya mek diulangi. Iku ben ayo tapi yo didik le. Ulang atau at bojoku mlebu swarga. Dene ra ngantul yo ketoke ra kena dindul nyen kowe. Umpamane bar kok terano kadu. Umpama aku ngongkon wong sujud, wong wedok lakon sujud iso. Jare wedok itu mosok nabi ngendikan ngono. Ana sing ngene wae kok ora ditakok ngene. Iku nak bojone Kanjeng Nabi. Kuwi ora sering mulang ning kampung, udah ora grimo mbek hadis iku. Kaya wayo Kanjeng Nabi kan garwane, iku nak garwane nabi, wong dadi bojone nabi ku bangga. Lah nak bojomu. Oke, wah, aku keliru kape wes. Lah yo umpama aku ngongkon wong sujud Bani Adam, saya takkan sujud wong wedok sujud ning. Mosok nabi dawuh ngono Gus. Iya, iki ora anak ngono bar sing wes. Bar. Lah rai-rai bojo ngene iki ora mungkin ana mbah. Wes numpang pola. Mapan sithik yo amen ngopi wae. Golek pembanding. Pas-pasan. Nah. Eh wetane njawab wedhus wis paling top. Kanjeng orang tahu pangeran dibantah wong lanang gantung wedok to. Kanjeng Nabi stop-stope wong.
Aku dibanding. Jadi Nabi juga hukum. Kaulah itu wayu. Ayu itu penting aja. Kaulah itu wayu. Mereka contohnya nak elek ramungkin. Kaulah itu wayu. Terus di bojo jenenge Ubadah bin Somit. Apa Aus bin Somit. Pokoknya dulu anaknya Somit. Jadi layu terus. Barakat bobi itu saking ayu nih gimana sih? Iku pas kaulah iku sujud, tuh bojo nih wae. Sing lanang lanang Arab, iku ora kober njaluk saiku. Terus betok mau ngongkon ngenteni bar salat. Lan nek nggone riwayat itu fa'a jabat du azija duha. Nah bojone wis ora tau jabat kae. Lah lan contone jeneng du ayu. Ya ora njaluk saat iku. Terus gak gelem. Gak gelem narasale Aus bin Somit narasale. Wong antarané Aus bin Somit badhe misal. Nah, terus iku melok apa le Mas? Surat Mujadilah utawa nek umume iki Jawa-Jawa kaya wong Arab le Mas. Gak umume Jawa macane apa? Dadalah ojo sok-sokan apa? Sok-sokan Arab apa? Ya Arab ora Jawa ora. Mereka perdebatan niku kathah. Napa perdebatan niku kathah? Kalau mau coba, ben sampean tak ben ngerti nak dibantah bojo iku wis konane kuno. Sampai kalau mau coba di rumah nang. Niki nganggo versi sing makruf nggih, nganggo versi sing napa? Makruf. Ya iki nak bojomu elek kan gak mungkin ngalami ngene. Ya, syaratnya kudu ayu. Mulane Imam Suyuti ngendikan annaha kanat hasanatal jismi fadakhala aliyazuja marotan faro'aha sajidatan fi sholat panwadhara ila ajizatiha fa'ajabadu amruhana. Gue kan gak ngarang ngalami kalau gitu wong Arab ya, karena wong Jawa itu over-over itu tetap ngetahin ibar tau. Wong Arab itu raiso no? Wong Arab itu ya mergo ayu, ayu banget. Jadi walhasil terus apa matur ning Kanjeng Nabi, mbek Kanjeng Nabi dihukumi dihar. Napa dihukumi? Dihar. Dihar itu cara Islam itu ngalah-ngalai tolak, sak dhuure tolak. Napa? Sak dhuure tolak. Akhirnya terus kaulah niki susah. Bojone jenenge Aus bin Somit, tapi riwayat itu banyak, tapi sing masyhur mriki menawa anut milih salah sito ya. Aus bin napa? Somit dulure Ubadah bin Somit. Niku matur ya matur. Pertama sing matur sing lanang, Kanjeng Nabi yora khurimti alaih pokoknya nak si matur silana khurimat alaika barang mulai wih jorok yang itu ini ngarepe Kanjeng Nabi ngentikan itu di hari itu haram selawasi kaya tolak bain itu kok nyon sewa Kanjeng Nabi didik awas tak kadang ada pengeran ke boi awas kaya tak kadang ada pengeran maksudnya itu kaya ku kekasih pengeran dia hukum kok ngono maksudnya Kanjeng Nabi itu orang terima balik ngomongin ngono. Lha iku mulane apa ngredaksekno iku ora tukawir tujadi lho, tujadi niku mbantah sing kasar lho mujadalah. Lha ngendikan jorok Mas Sofi, iki crita wong ayu nggih wong. Wong elek ra mungkin mosok bojomu elek cek ket cek ora kan gak ngefek wong ati. Wong lagi salat iku Pak Ajabat Hu Ajizatu. Jorok ayu. Oleh ngendikan jorok Mas. Ya Rasulullah, akala sababi nomku ditekno aus. Wa nasartu lahu batni. Ning arepe Kanjeng Nabi lho. Wa nasartu lahu batni. Ora tau kemanane iku. Hatta idza kafiru sinin semoga kafiru sinni wa qata awala dzuhara minni. Allahumma inni asku ilaika. Walhasil terus Kanjeng Nabi tapi justru iku ndadekno Nabi ketara anak Nabi. Lha mulane kabeh iku mukjizat. Buat anak Nabi. Ora cung hukume ngene lho nduk tetep iku hukume padha mek tolak sampai 3 kali. Iku ngomong Gus, nek kondo jenengan ra kasil kandakno pangeran maksude piye? Mulai dene. Tapi kholai capek tenan, mulai gak kondo sapa-sapa mlebu kamar sujud ning pangeran. Kalimat yang didhawuhno ning Kanjeng Nabi diulang meneh di matur pangeran. Jadi sujud gak donga Allahumma dene cerita mau. Ceritanya ini asku ilah wafakoti wawahdati kotolat lahu suhbati wanafattu lahu batni wes pokoknya cek terus Nabi mulai ngendek walam Umar fisa niki bisa enong aku iku Nabi do urung tok perintah pancen sementara ini hukumnya ngono se jadi Nabi ngeper masih wes wong itu mah pangeran Nabi dilabrak pangeran dilabrak
Tapi ayo nyicir to. Lah iki masalahe kan bojomu selek nabrak. Nah, terus sik muni wa indali sibyatan sikhoron indumam tuhum ilayya ja'u wa indumam tuhum ilaihi do'u. Wa ja'ala tarfa ra'sa ila sama' wa taqulu Allahumma asku ilaika. Fa anzil ala lisani bika. Faroji seneng ingsun. Pangeran kandhani nabimu iku. Keputusane kok ngono. Piye? Amit lah betul. Nah, lha iku pas nek mulane iki dadi ketok nabine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ku pas Allah ngoten teng kamar diceluk wae Kanjeng Nabi. Celuk Allah. Hukume saiki zihar ku beda ambek tolak. Wani Allah ku tambah takdir Nabi. Padahal dek neng kamare dhewe ning omahe. Matur pangeran terus. Pangeran menawa-menawa sing ketok repot turuti itu. Akhirnya pangeran matur ning Kanjeng Nabi sing mati dihar aja mbek tolak. Ribet. Jadi matur Nabi ra clear mulai ke Mansur. Ijek mbuka. Allahumma asku ilaika. Allahumma fa'anzil ala lisan nabika farji. Farji ing kesenengan ingsun. Jadi yo ngomongnya yo wis. Faqalat ungdur fi amri ja'alani la fidak ya Rasulullah faqalat Aisha uksuri hadisaki umjadalat Aisha Aisha nanti gak terima kowe matur mbek Nabi aja nganti tok ndi-ndi amaro aiti wajah Rasulillah ini delok le Nabi wis panik kok aku wis mesti sorang terus no aduh stop tenan wis guys mulane ora ono ayat mujadil sing ono ayat mujadilah terus nek Jawa mumen muni apa mujadal ajane kan qolal lati tujajiluka berarti kan isim fa'ile kan mujadila terus masdare mujadala tapi apapun iku wong wedok direputasi mbantah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kekasih Allah dilaporno ning Allah. Aduh. Ayo sing contone ayo. Elek gak ngang. Lho elek salat ora ngangkat. Wong iki salat umume wong nak wis wong hiper lah ora wong lagi sujud kan ora kepikiran. Okay. Iki pas sujud. Nah, ayo ora ngangkat ane. Kowe krungu kabar bojomu lagi suci ya tenang ah. Mulane Imam Suyuti pertama anaha kanat hasanatal jismi. Oh, nah itu bantai lho Mas, stop tenan, Mas. Ana kesempatan apa mbun rokok bareng mamak. Iku perlawanan terhadap malaikat. Nak papa ku ketok dijak mbun rokok, disentak malaikat-malaikat ku ta wis. Ya, sampeyan nak ning tubir neraka bareng apa? Mamak wae. Wah, lek iki ora rasane mikir bojo ning donya ngene. Enak wis salah sithik apa mlebokno neraka. Kowe ora rasane donya mikir bojo, mikir tagihan wis tuntas. Lho, malaikat-malaikat top Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dibantah mone trimo. Malaikat. Emang sama malaikat-malaikat luwih top timbang Kanjeng Nabi. Yo ora tetep paling top ku. Iku wae. Dibantah. Ya sok bareng iki Mas. Nak ning ya ya nak pinggirin rokok bareng mak-mak sok. Bareng iki lho. Bareng sok. Kok sama langsung mibur mbus warga ngene iki tinggal lor mak-mak. Enak le sing di kertu swarga kan Habib terus ngapal-apal Quran iki, sing ngapal Quran ikhlas tapi itu. Sajane mubalek ya mlebu Mas, gak mungkin wong nyampe ana agamane Allah. Dhisik mubalek ku sakral. Dhisik jir sakral banget. Dhisik. Saiki ya sakral ngono. Asu temen wae. Asu teh tenan. Jadi qad sami Allah qaulal lati tujadilu ka fi. Terus batas taki. Mulai riwayat itu mulai. Ya mau ngomongnya ya neng pangeran ya cerita weteng cerita entek-entek susah saya naik dewi saya bang wedo aku nih akhirnya Allah ngatur nabi turuti itu repot ya.